Sedelok. Yo. Mm-hmm. Sambel kemangi iki karemane bobok wis mantep opo punden kuno iki sing berkah aku iso ndalang iki wis kabeh panjenengane. Nika ingkang ngagem batik menika. Anjing, wilujeng sampean. Ayo nak, sambel kemangi digarap Fer. Yo. Ngene iki yo aja lali karo apa? Lho, mboten tak hormati mulo karemane napa kula aturke ngono. Wis tenggane ket mau jane kok ya. Aku ora tanggaping sasmita. Iya. Iya, Nduk. Iya. Sambel kemangi. Iki pangemot-emot kangge awak dhewe. Iki sambel kemangi. Sregep nyambut gawe nek iso jolali karo Gustine. Iki wis mancine sembayang delok meneh. Dadi iki donyane ya kecekel, akhirate ya kecekel. Hablum minallah karo hablum minannas. Aku ku ya kiai masa. Jenengan iku? Lho, ngene iki ya ana amplope. Lho jelas no. Ning donya iki bebasan iki tegal sawang akhirat. Adunya masro watul akhirat. Donya iki tegal sawang akhirat. Oh, mbok tanduri apik bakal nunduh apik, mbok tanduri elek nunduhe elek. Nah, nek iso nandur sing becik iki kadene. Iya, to tandur jagung ngunduhe jagung, ngandur telo ngunduhe telo. Iya. Sing penting aja nandur pari tukule suketeki. Sego kupat, sego liwet.
ora lepat andum selamat. Iya, ketupat janure tuwa nek ana kelepatan jeluk sepuro. Kanthi pungkasane ngadicara wonten sasana punika, sinampun Bapak Kusnadi sak keluarga ingkang nimbali kula sak kanca, bilihanan kerangipun nyuwun pangapunten. Kanthi pungkasane ngatur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun. Bapak Kus wonten nenggane sampe rampung. Ayo, yo. Sholat saya tinggal tak ditindak mungkar.